Ada banter-banter kok nek ana watu apa kaya engko nek bae kecretal kesandung lho ya dikon nonton kok malah apa mbok jegorno jumblak iya apa to ki tak edak mak gerondel wong apa le ngene hah lontong pocong hah pocong niki le ngangge mie apa le mie iki ngawur arane mie kaya mie apet Bang Mas Bang alah iki nganggo apa to le kowe iki ora cocok blas ana wong tuwek teko ora mbok ngono malah linggih ngetingkring kok mangkano ya kudune mbok teko iki kudune ya disalami apa piye salam cak dhewe ra metu mbok bener aku kutluk iku endi mau benjuk lho Pak apa yo panjenengan enggak kene ya ben kersane sopan ya wis tak lenggor gawakno le gawakno ya wis aduh iki kok ora cocok blas iki apa benar wong cewek arep munggah malah mbok sogrok iki lho iki ngerti nang bendolane ta ora kowe iki gulu wong kok iso pun Mbak iki iki kok anggere mbok sogrok nah kowe heeh lho kok rodok dhuwur ngene to le kuat ora kok tre maine ning dhuwur kok iso ayo iki lah apa ne wong kok senengane ganggu wong tuwek ae wis iya wis aman lho ini ana apa iki le Mbak heeh enten pocong alah udah wong ngalor ngidul nek tanun ora gemilang para pocong gak wedi pocong iki ra lumrahe pocong Mbak kok iso lho kau pocong iki manggo kathok masa kabeh iki mah dibuat bejo ngatae tenan lho iya piye iki ora gerak-gerak iku kok ini ra percaya kok wis ra kathokan heeh iya le ning jero ana curute apa hah tikus pemilu iki kok ana ae ora gelem ilang ubur-ubur terus wah piye iki kon nyampur nakno ngono ya wis aja kuwatir engko anggere tak rapali tak dongani tak japa mantra mesti bablas lho Mbak cukup didongani karo japa mantra ilang ya ora to le apa ya ora ketang sithik iku kudu ana ubur-ubur ora sego tewel mangut iki padha ae gemblung kowe iki seneng panganane tok ae sing mbok iling-iling ubur apene kaya dene siji menyang loro dupa telu ku kembang nek ana ya wajib sithik ngono ora duwe mok kowe ora duwe kembang penyang dupa iki kok ngendi alah tere alah perintah wong tuwek kok ora dicau sithik tidak ya ngangel wong tuwek terus ngene iki alah ya iki apa neh ora usah wong kok Dhewe kok lagi Mbak le boladul wedhus mancet loro kok terus meter to mbok terus 4.000 tukokno dupa karo menyan 2000 Mbak 4.000 yo le 2000 alah iki senengane kok ngeyel nek didohi wong tuwek iki ana gambare lanang mripate mendulu iki pira 2000 lah 2.000 ta saiki nyatak walik glodyak gambare wong wedok pira 2000 nah saiki nyak 2.000 ditambah 2.000 4000 lah iya kok wis kono ndang budal tukokno menyan ngarani wong tuwek kok bento dukun iki kok mandi tenan kok ora le Cak anggeran obor anggene ya mandi le Mbah
Lumrah jek 4.000 ku nek 2.000 nang 2 lembar. Lha iki mang tak olak-olak dak ya padha to le. Lah goreng tempe ta apa kok olak-olak. Sampe, Mbak. Dadah lah. Wis engko kok. Bocah iki mau ning ndi Bejo? Yo. Wah. Kok mulai sapa? Bejo. Mbak, Tak kon luru menyang karo Dupa. Kok bakule? Kok iso? Balaran sing gundul wis tekan kene. Nyolong. Kok nyolong? Kowe mau nyolong apa tuku? Hah? Wah, aku tuku nyolong. Nek tuku yo ora apa-apa. Iki mangan bakal sate. Terus Bakal sate tak jaluk. apane? Iki arenge. Aja jaluk golek. Ya wis ora apa-apa. Lah ndi dupane karo menyane? Lah kok menyan tok iki lho? Rupane gak ono. Entek. Wah, piye iki njo? Entek iki karo menyan tok. Kok iso mati gitu. Lah ya wis, aja kuwatir sing penting ana syaraté dulu kok kono. Nggo kono. Aja ganggu ya. Bae tak konsentrasi. Asyalalalalalalala. Ingat ingsun amat ajiku alas kobat. Arep omah jenenge Latar. Sikil pitik jenenge Cakar. Nggo nyakar raimu kono. Wong kok iki donga ya, Le. Wah, kowe iki seneng ati pengen ganggu kok ngomong ae iki. Aku ya gumun. Gumun apa? Anyar. Anyar-anyar meneng. Ora sampurna kok. Asyalalalala. Aduh. Wah, Dul. Niki mau nyanyi apa? Suarane kok plekotek-plekotek. Pocongnya kaget kaget. Kaget aku mas. Aduh. Kaget. Oh, tekane tulunge tong le bae. Kidul. Oh, sabar gelap kowe, Dul. Kowe kabeh macane wong tuwek piye? Apa? Iki mau menyang apa? Hah? Lho, ana piye menyang kok bledhos iku? Terus apa? Alah, kowe ora genah. Wes, go minggir. Go minggir. Ora sampe nyang-nyang lah, go minggir. Gelis. Iki gua apa iki, Bang? Kowe iki seneng tak ora gelem ayo mikir kok. Berapa iki wis kemeden kok? Ya wis ngene ya, Le. Anu. Ya, anu. Golekno banyu. Halah kok banyu akeh nggo krawuhi raimu jempotot. Banyu putih ngono. Pertolongan pertama sih. Aduh. Wes iki landi banyune Le. Campur foto ta iku kok senengane kok urung-urung kok kowe sik. Oh iya Le, anune golek anune. Iya golek. Le. Kono lho Le, iki piye ta? Kono. Alah iki piye to? Ndadalah, kok kono adoe. Kene yo ngarepe bae Le, ngarepe bae. Ngalah plepes, ulu kabeh. Ora sene bener blas. Nah, wis, nah ngene. Ini ki nak cerak ayo gampang to Le. Wis, lunggone. Lungguh Le. Lunggone ya. Iki ra toto tenang Dul. Kok guna kowe tak toto untumu sisan kok. Iki syaratnya kok hukum lah buat angkemku. Wah, nganggo nah. Ora usah goleki.
Wong kok senengane ngomong terus. Yo sampurane apa nang iki? Lah iya. Poci. Iya. Pocong. Tak jaluk guna kuasa tangi dong ayo. Tangi cang. Cang. Ya ayo tangi. Ayo tangi yo. Nah, ayo rono. Kowe tak sabdane dadi uget-uget lho. Nah, ya wis rono. Rono. Mikir-mikir. Wes. Golek apa? Golek apa? Asta. Wes. Wes. Tang, balang moke tas sithik. Wangi, Bang. Wangi tenan? Iya. Tak sakne ya. Oke. Nah, ben sampurna. Nah, wis seneng. Sudusno. Apa? Takok terus asu wedhus manuk le. Nah iya gen cepet sudusno. Ayo metu. Sudusno. Sudusno. Tubeh. Metu kabeh. Ngawur ae tubeh. Ayo metu kabeh. Ayo metu kabeh. Iki bojoe wis metu. Ayo rono Jus. Tubeh ayo metu kabeh. Malah aja. Iku malah mbok nganu. Ayo metu tubeh. Metu kabeh. Jel. Ngono kok njaluk ngundang barang to, Jel. Aku teko, Bang. Lah. Iya, sune metu lah. Ayo Jel. Jel. Kacang punya nasi to, Jel. Kacangmu iku lho. No, ayo no. Galino. Ala sirah kunti. Aduh, Basirah kunti, Bang. Ya tuh. Untir-untir ah. Jangan tonjo. Kok malah mbok untir-untir. Lah. Ya Jel, bae ora kok Jel. Ya wis kono Jel. Ayo musik. Tel. Kuntil. Kuntilan. Ya rene Tel. Rene. Wis. Ayo aja hah tak kowe maju rene. Ayo. Ayo wis cakon maju. Ayo maju rene Tel. Kok bregegek ning kono. Kene lho, lumpuk. Nah, ngono. Jejake coplas yo ora tata. Wong anune mbok ijaki kok. Nah, wis. Wis kono. Wis tak cokno kabeh. Komplit. Dilanjut. Mas Hari. Anantapa Shaye Apatike Sena Apatia Apatike Apatito Apatikut Apachaye Anantapa Shaye Apatike Sena Apatia Apatike Apatito Apatikut Apachaye Shaye apatike na apatia apatike apatito apatikut apachaye ananta shaye apatike na apatia apatike apatito apatikut apachaye. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Wilson.